dina iki mau ana mbak-mbak cuantik ning Karangrawa kudu numpak perahu bermotor. Nah, sadurunge numpak perahu nggawa pelampung sik ben aman. Nah, mbak-mbak iki awalnya do wedi, guys. Tapi pas mulai gas, jebule menikmati. Lah perahu iki mlakune ngulon, guys. Nah, delok niki kaline suasanane. Banyune bening, pemandangannya yo endah wow pokoknya. Nah, pas nyeting ngulon ya toh iki ndelok samsat, pemandangan samsat semua apik. Iki ayo nyeting ngulon. Nah, piye ngene iki terus ngelewati ngisor jembatan kayak ngene iki. Iya. Kayak ngono kuwi. Rene dolan ning Karangrawa.